Rabuk taksih dados pepalangipun kadang tani anggenipun nindakaken olah tetanen. Catu ingkang dipun kirangi lan pengawasanipun ingkang tansaya awis lan mirahipun asil panen nalika panen raya tansaya ndamel sesanggemanipun kadang tani pantun aurat. Kados ingkang kawuningan bilih Rabuk mujudaken setunggaling perangan utami menggaing kadang tani salebeting nindakaken budidaya olah tetanen. Rabuk menika gadahi kalenggan kangge damel suburing siti ngiras pantes nikelaken asil. Supados asilipun olah tetanen sae temtunipun betaken Rabuk ingkang cekap. Nanging emanipun ing wedal sakmenika Rabuk keporo dados pepalang utami kadang tani kangge nindakaken olah tetanen. Catu ingkang dipun kirani lan pengaosipun ingkang awis damel sesanggemanipun kadang tani tansaya aurat. Itu masalah Rabuk, masalah kenapa kok dikirani, padahal itu penting sekali. Dataipun langkung sekedek utawi pripun kan? Dataipun dikurangi kali kalian saat jaringi pun dikurangi. Kinten-kinten cekap bener pak kan? Cekap. Lajeng kaki ngamekani kekirangan Rabuk wau, kenapa yang kaki pun tidak ada pak? Ya, ini sebagian mengembangkan pupuk. Ini habis, petani tetap menggunakan Rahayunipun ing laladan menika kadang tani mboten kewetan nyekapi kabetan toya amargi pasudian toya tansah kacekapan. Kadang tani ing papan menika ngendelaken toya saking lepen minangka alit ingkang dados sumbering irigasi kadang tani. Keporo kawontenan toyanipun mboten nate asat. Kejai menika kadang tani ugi sampun gadai pola tanem piyambak ingkang dipunjumbuaken kalian kawontenan cuaca kangge ngawekani kapitunan ingkang ageng.